iya. Sepuh iya. Pancen nek wong keluarga mriki niku Nggih. mengetan niku jadi itu pernah tua mriki pancen niku. Iya tuan mriki. Masyarakat niku. Masyarakat lu itu Sing mambut trah-trah niku. iya mambut trah niku. Nggih. Wis bodho lambene iki kayak nyong kayak sing nang wetan Watu Lawang. Kakak ngono nang dalang kabeh. Dalangnya kan Watu Lawang ya, Pak. Oh, Watu Lawang. Mas Towo. Mas Towo. Iki kan keluargane ngono teng kabeh. Niki dalang Soekarto sih keluargane. Dalang sis Aman. Gunowo niku nggih kula kakang. Wong asal kan Mbak kula Balaka Watu Lawang. Sering-seringnya dalangnya Watu Lawang, Pak. Nggih. Mboten dalang Eko. Nggih Eko kula ponakan. Pun. Jatirata. Berarti Eko ponakan. Penimbun. Halo Sobat JM, di kesempatan kali ini saya berada di sebuah pedesaan Kajoran, Kecamatan Karanggayam, Kabupaten Kebumen. Jadi kali ini saya menyusuri sebuah kampung yang berada di lereng pegunungan yang sedang mempersiapkan acara untuk kirab budaya Ruat Bumi, teman-teman. Jadi acara ini berlangsung setiap tahun ya teman-teman, di bulan Muharram. Nah, simak keseruannya seperti apa, suasana kampungnya dan suasana kirabnya teman-teman. Mari ikuti perjalanan saya. Saatnya kita explore. Let's go guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. Nah guys, di kesempatan kali ini saya berada di sebuah kampung condong, pedesaan Kajoran, Kecamatan Karanggayam, Kabupaten Kebumen ini teman-teman. Jadi di sini ada batu besar teman. Masya Allah. Batunya gede juga ya teman-teman. Tuh teman-teman, batunya besar. Sungai bisa biasanya mengalir di sini air ya teman-teman, tapi ini lagi kering. Tuh. Ini katanya belum masuk geopark teman-teman, walaupun batu kayak gini. Jadi ada ciri-ciri khusus ya, termasuk geopark. Tapi kalau ini katanya belum masuk geopark. Tapi nanti di sana di sebelah timurnya lagi itu masuk geopark. Karang Sambung teman-teman. Sini ada kandang kambing sore ini bebeknya juga banyak. Masya Allah. Nih teman-teman, saya jadi tahu ya, oh ternyata di sini juga Masya Allah ada kampung juga teman-teman, ada rumah, itu rumah kalau satu, dua, tiga rumah. Pak, nggak Pak? Nonton kira Pak? Kira kan mengke Mas jam 10 mau rayu napa jam 10 jam sama. Saniki jam pinten? Masih kasih ya Pak? Kembali desa niku jangu. Oh iya. Kok kan arep damel video ku kirap juga. Tapi kan dereng mulai. Berarti sekalian kan mikir ngidul niku. Kan balai desa bilang ngidul lewati alas niku. Manjat niku. Lewat musola niku nggih.
Iya. Niki tes si Kampung Condong nih, Pak. Condong. Condong ya. Iya condong Mas. Tekan pundi tekan mriki. Katakan niku gili niku. Gili Raya. Raya niku nggih. Oh, Nah, raya niku sing inggil melu mriki. melu mriki. Sing ler kali melu karang. Tapi kan menganamani mengetan enten condong maning nggih. Anu Watu Lawang. Oh iya, Watu Lawang sing ndhuwur. Nggih. Sing mengidul niku condong juga. Sing mriki condong niku condong lan gunung niku. Oh, niku. Sing masuk condong campur lewat pundi niku? Condong campur jenengan boblas ngetan Watu Lawang dal Pranji mriko dilok nganan. Oh, Watu tapi Lawang ada basatan condong kalih Watu Lawang. Lah niku enten basatan enten. oh, nek niku kan enten belok kiri Watu Lawang. Belok kanan kan ana tulisannya condong. Lah iki condong Niku condong campur, Bu. Condong campur bukan? gunung niku. Sing belok kanan niku condong campur. Oh iya. Kan gunung niku. Oh iya. Dereng pernah sih sing mengkanan niku. Sing Watu Lawang pun. Boblas iki kok. Gesih tak kula damel teng apa makam Punden Berundak nggih, Pak. Karena makamnya berundak-rundak. Ngomongnya Punden Berundak. Ngomong mriku. Oh iya iya iya. Oh iya. Nah, iki kan Katanya medeni temen niku jalan condong iku. katane Mudun. kan bagung nggih. Ya, nggih. Nah, sing karang tengah niku Iya. gedung panen niku sana. Gedung. Sana diomong sana kebun. Oh. Nek lewat sing makam sing adike niku adine Pangeran Diponegoro lewat pundi niku? Sing Pangeran Ngabdul Rahim Sirnabaya Oh, mriko ler kian, sirna bayang ki ler. lewat pundi niku? Nggih ler kali niki. Karang tengah, karang tengah. Karang tengah. Karang tengah mengalir terus. Nggih. Oh, bukan lewat niki sing Oh, dan iki kan enten pertigaan. Pertigaan. Kan. oh, Jadi enten jembatan sing iku pertigaan ki nangkringan iku kan enten niku. pertigaan Karang Tengah. Angkringan niku. Oh. Enten belum kan enten pertigaan lah niku Pertigaan. sing ngiri 12. Oh, niku sing mengsir Niku sing domong Sirnabaya. Karang tengah niku kan Oh. enten sana kebo, Sana Kebo, Sirnabaya. Sirnabaya. Kalih niku pancen niku. Berarti jarane niku apa? Mbak Kajoran lebih tua kali Mbak sing kebayoman sing nang Watu Lawang ya, Pak. Oh, nggih. Bagaimana? Berarti lo paling tua sing teng mriki malah ya. Kirain sing tua malah nang dhuwur. Katanya bangunannya tua-tua banget, makamnya tua-tua banget. Ternyata tuan mriki ya Kajoran nggih. Lebih sepuh. Oh iya iya iya. Oh iya. Sepuh iya. Pancen nek wong keluarga mriki niku Nggih. nek mengetan niku jadi pernah tua mriki pancen niku. Iya tuan mriki. Masyarakat niku. Semasyarakat lebih tua. Sing mambut trah-trah niku. Iya, mambut trah niku. Nggih. Niku jar Sing nem niku jarane nang sing mambu-mambut trah tasih dicatetin nggih, Pak. enten ras sejarah itu kan enten silsilah. Silsilah. Nggih. Sing nurun ke sinten, nurun ke sinten, nurun ke sinten. Oh, Dumugi tekan saniki Enggak. tasih dicatat niku. senten. Catatane nang Salah teng iki kan enten jurune niki. jurun Kuncine. jur kuncine Nek mboten Pak Lurah dhewe kagungan. Agungan. Nah, Pak Lurah kan jarane teng Karang Tengah mriku ya. Makam apa Karang Tengah dhuwur maning apa? Niku Sirnabaya anu niku gedung panen. Oh, gedung panen niku. Niku sing diomong sana kebun niku gedung panen. Dadi niku enten makame, cuma Iya. niku enten simbole wit sanane ageng sangat. Sangat. Niku kuburannya teng pundi, Pak? Ya mriku teng mriku. Oh, Niku enten makame. kula ngertose niki sing makam Karang Tengah Mbah Derwak kali Mbah Kajoran niku 3 tok. Lah ngene Mbak Dirma kan sing saran tengah niku. Iya, sing tengah. Enten kidul. Iya, Lah nek Mbak Kajiran sing Mbah Agung kan niku sing saran ageng. iya Mbak. Iya. Ak, iya. Iki kas pada Dari ya mangkat. pada makan. Apa dereng Hah? amun mulai Mulai dari mengimbang Sekarang ya, tapi kan baru berangkat. raga tuh ya. Iya. Apa kayak tunggu deh. Itu balik Griyane. Balik desa kula Oh, iya. mungkin. Kriana teng mriku Iya. teng dhuwur Pak. Iya. Oh iya medeni juga teng dhuwur Pak. Jurang. Niku griyane sing kidul ki ambak nih. Oh sing dia tingkat pau. Tingkat tahu. Oh iya. Oh, nama ya. Iya kan dereng mulai. Engko ya damel video Pak teng mriku. Iya, oh. Mun ping 3 kula. Aku ketinggalan dia betul pada makan yang sana kan jalan Apa rumah. apa Oh, iya. mulai.
Ano ya? Ya bareng bae Pak, ayo Pak. Yung dapat. Iya, Asing mereka. iya nggih. Motor kula juga teng mriku. Mereka pada foto harus ke Iya. Harus pada mengalingi dulu Niki teng mriki jarne Tenggene Oh, iya. Pak RT kumpul. Kan baru Joni. teng mriki jarne agamane ta si Islam Abuge nggih Pak. Nggih, Ya, oke. Abu Islam Abuge Ya sing ya sebagian. sebagian. Hmm. Tapi enten sing mboten. Nek kados kula kan kalau ngono salat. Salat iya. Salatnya tetep normal nggih Pak. Ping 5 nggih Pak. Iya. Kadang Kula ngen Jumatane teng masjid iku bensin dinten Jun. Oh, Kalau iya. sing ngriki sing mboten nate nggih kathah sing mboten. Iya. Kula ngen biasa lah. Si Islam Abuge nggih Pak. Kula ngelanggar iki melanggar ning salat. Jadi teman-teman, Desa Kajoran adalah salah satu desa di Kecamatan Karanggayam, Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah. Secara geografis, wilayah ini berada di kawasan lembah yang dikelilingi hutan serta perbukitan. Sebagian besar warganya bekerja sebagai petani tradisional dan sangat menjunjung tinggi adat sejarah serta kearifan lokal leluhur. Nah, berikut adalah sebuah profil singkat mengenai pedesaan Kajoran dan wilayah sekitarnya. Desa Kajoran dipimpin oleh seorang kepala desa atau lurah dan memiliki struktur kelembagaan yang diatur resmi oleh pemerintah setempat. Desa Kajoran terletak di daerah pedesaan perbukitan. Suasana pedesaan Kajoran sangat asri dan kental dengan nuansa tradisional Jawa. Masyarakatnya sangat menjaga warisan budaya yang tersebar di wilayah Kecamatan Karanggayam, di mana kawasan ini juga dikenal dengan kekayaan seni seperti tari cepetan. Melaku-melaku. Kayak ala gitu. Iya. Anu ya Niku musala apa? musola ngimri mesari nggon ning RT. Oh, Ngriki. Kula mau ngene nggih, teng ngriki ning mriki. terawihan tapi kono ben Iya. ada kabar teng. Nek musala ya mboten saged Jumatan nggih. Mboten saged Jumat. Iya. Nah, Jumatan kan kerja sing kawan dosa mereka langkung. Nggih. Paling mboten nek mboten niku kan mboten sah. Iya. Bilang oh pakasan iki. Oh. Oke. Nek ngenteni ya yo. Iya. Yang kesasar jadi Nek sampean mengenang sampean apa? melampah mamon. Motornya kula teng balik desa malam ini kan mengidul. Mengidul niki Pak miki kula damel video tapi kan balik desa ngidul. Nggih. Nyasar-nyasar mengalas jarene Tapi piragi kan. saking niki Nggih. Apa? lewat musala mriki. Makin iki nggih. Apa? Sampai mereka sing nganten Iya musala niku. Musala sing mriku. Soalnya kan ini kan ada 0 kali. Oh, iya. Jenengan dasar lewat penempang dek dan niku nggih. Iya. Tapi ini berada niku nggih. Nah kita kalau Iya. ngalor usang. Kula niki miki lewat alas, Pak. Sing mriku wau Iya. buka, keras Iya, tapi nggak. terus iya mulane anu damel video. Iya. Yang patik berapa apa? Biar apa apa. Bukan gitu. Oh iya iya. Yang kira dia bingung ganggu apa Yang RT-ne iki Pak patik apa? Dan nyong takon ka Mas dalange wis bodho lambene lek kaya nyong kaya sing nang wetan Batu Lawang. Kakak kuno nang dalang kabeh. Dalangnya kan Batu Lawang ya, Pak. Oh, Batu Lawang. Mas Towo. Mas Towo. Lek kisan keluargane kuno teng kabeh. Kartun. Niki dalang Soekarno sih keluargane. Dalang Sis. Kulo, Oh. dalang sis Dalang iku paman. ditiduran. Aman. Gunowo niku nggih kulo kakang. Wong asal-asale kan mbah kulo mbalang ka Batu Lawang. Sering-seringnya dalangnya Batu Lawang ya, Pak. Nggih. Mboten dalang Eko. Nggih eko kulo ponakan. Ampun. Jati rata. Oh, berarti Eko Aku belum nonton ponakan. tentang tenimbun. penimbun. Oh. Niki Ya kakangnya anu kan tunggale kulo anak ponakan teng niku kabeh. Tapi jarene niku dalang Eko bojone wong Batu Lawang apa bener mboten? Bojone dalang Eko apa? wong tuane Wong tuane. Oh, bapake. bapak angkate. Nggih. Oh, Lah naik anu Kuwi makanya Sophia. Makanya carane nek bojone nggih senes Batu Lawang. Batu Lawang. Anu dalang ko senes. Kulo teng wartu niku adi. Oh. Nggih. Bojone Mas Towo, mungkin Jatiroto kali. nggih, Mas Towo seling nggih. Niku ka Mas kulo nggih. Mungkin dalang Sukar nih, Pak. Iki Sukardi Sukar. Batu Lawang nggih. Kulo kan ngertos saking postingan niku apa? Barbek. Nggih. Barbek niku sinten?
Kaur ya, Pak. Ada bebet iku bebedene anu Taja. Pak Kaur. Nggih. Oh, berarti Pak Bayan Pak Kaur nggih. Nggih, carane sing kalau latang Loro pembangunan. Pembangunan LKM dene apa LKM. nggih. Iki bebedene. Oh, nggih nggih. Terus ate putih sing ngajeng dibangun. Cukup pundi ini kan Niki kajoran luas juga ya, Pak. luas. Kirain sending niku. Betul nek niku Kedung Sumur Tower mriku nggih, Nggih. perbatasan Karanggayam Kajuran. Joran. Lah nek jalan mriku pun Karang Tengah perbatasannya niki sampai tipis lereng gunung niku nek Lebak Kidul pun Sirwang Penusupan. Paling yang santai itu. Cuman kadang usia Iya. Niku enten sekolahnya mboten, Pak. Teng mriki belajar dalang niku. masalah sile. Niki cara remiyen niku jane turunan. Turunan. Nggih karena Mbak saged mayang nggih asal usule Mayang. Gampang Langka kan dalang tertua. Dalang Lah tertua. bagi anak putune pada latihan gending-gending latihan dadak salahnya bakat mayang piyambak. Sing ngomong sekolah kursus sing bae. Kakan Boten. mengiringaken. Namung almarhum Kamjil ponakan kula. Putrane Pak G Dalang Mardi. Nggih. Iya. Niku sok teng SMK Irin. Lah nek sana saya akur latihan melu-melu akhirnya Bisa. sakit kados Iya. niku. Niku dalangnya Eko Suwaryo aslinya mriki. Senes Senes. Eko Siwaryo Jatiroto. Jatiroto. Nggih. Kur carane oleh anu Kakang Bolo tapi ramah angkat. Mangkat. Oh, Nggih. Kados Eko Mbajenge nomor kali adine Trismi niku sindene nggih. nggih. Nah sing ali Kakang kula niku Tawa Ponco Cahyo. Oh, Niku teng pring tutul. pring-pring. Oh iya. Nah begini teman-teman, kira peruat bumi Desa Kajoran ya berlangsung begini. Kayaknya nggak begitu meriah dari tahun-tahun sebelumnya sih, tapi cukup ramai juga sih. Dicabut ke balai desa. Sedaya samya datang waning anandho ayat dupe Olah dikira penjual. Ya ora kena itu.
Ibu Rasida. Apa sih? Ih, aneh gitu sih. Yang pusing. Yang Soprol. Ay, cewek. Oke lah teman-teman, mungkin demikian ya info yang dapat saya tunjukkan tentang suasana kampung di Pedesaan Kajoran, Kecamatan Karanggayam, Kabupaten Kebumen. Terakhir nama saya Juan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.